Senajan isu iki kowe ora iso gawekne kopi aku. Karena kowe repot ngopeni anak sing loro isik goreng tempe, durung nyapu, durung bau mbah, durung kurah-kurah lan liya-liyane. Mula aku ikhlas bojoku senajan kowe ora iso gawekne wedang aku. Mula sangka iku marekne kabeh penggaweanmu, isu iki aku tak budal marang kopi cetol bojoku. Tapi aku lah tak ceria sekedik. Kalau niku natos injing-injing menika diteraken lari-lari dateng Pekan Gondang Legi. Tapi kalau niku masih nang kono niku meh 10 tahun kula niku gak tau roh jenenge kopi cetol niku sing pinggir endi iki ora tau ngerti. Dilalah aku iki isuk-isuk niki blonjo. Mari ngono, kok ana bocah isuk-isuk wis pacakane wis wayu rapi, ambune wis wangi, ngadeg ning sandingku tibake ngenteni bukake wedake niku wau. Mari ngono kula niki wong ya padha malange padha kidule. Kalih kula niki kula tangleti ya bosone awake dhewe. Lah ngerantosi napa to, Mbak? Kula ngaten. Apa? Oh. Jenengan ngerantosi napa? Tokoh. Oh pakai bahasa Indonesia ya. Oh, rumahnya mana? Siapa? Kan arek loro. Sing siji pawakane cuwilik ngono, putih ning raine tok, ning lah iya temenan niki tak critakne. Heeh. Raine putih, gulune uireng delok teko doan ngono kaya kowe ulang tahun. Ya Allah. Ndemblok ngono. Sidone oren ngono, merah pipine kaya mari dikaploki jaranan. Nggih, sampean rumahnya mana? Kan nang basa Jawa kan ra ngerti. Lah turi kula napa sangkane luar kota, potah luar Jawa. Siapa? Gue. Iya, rumahnya mana? rumah gue Bantur. Walah. Bantur. Rumah gue Bantur. Alah. Oh, Bantur tambah. Lah Bantur pinggir endi? Takoni ya pokoknya Bantur. Oh, padahal Bantur iku ya wombo ana sing nggir kuwidul selempitan kono apa kecik ana. Mari ngono si jingkas. Terus yang satunya ini rumahnya mana? Karo jawab karo nyekel HP. Siapa? Saya dah Bu. Ngono iku wis berasa anjir keren banget gua. Siap iya, sampean rumahnya mana? Oh, gue sini aja, deket-deket sini. Mana rumahnya gue? Gading. Oh alah. Yo ngalah, Gading. Rumahnya Gading sama Bantur. Ora iso basa Jawa. Mare tak tuwelok ya Allah sing siji cuwilik dukur iku mau ya. Sing siji dan bodine ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam ketutupan godhong jati. Kok namung kalih tapi dipun wangsuli malih jawab cakep ngaten nggih. Godhong salam ketutupan godhong kopi. Sing jawab salam mugi-mugi diparingi lancar rezeki.
Sing rondo-rondo mugi-mugi enggal-enggal rabi. Sing duwe bojo kok melo amin pisan iki piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godong salam lah kok ketutupan kelaras. Niki lak mboten pati kathah to sing jawab cakep to. Pantune kula terusaken. Sing jawab salam mugi-mugi utange ndang lunas. Langsung kompak lek ngamini utang. Aku lak malih curiga mosok sing rawuh niki sami gadah hutang sedaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam walladzi amarna bi iqamati syi'ari dinil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khairul bariyah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai, bunyai, para ustadz ustadzah, para habaib syarifah, para sesepuh ugi para pinisepuh ingkang sangat kaula mulyakaken saha ingkang sangat kaula hormati, dumateng Bapak Kepala Desa beserta ibu dan seluruh perangkatnya ingkang kaula hormati, dumateng sedaya panitia penyelenggara pengaosan wonten ing dalu menika ingkang kaula hormati, dumateng sedaya para tamu undangan ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan ingkang kawula hormati, dumateng sedaya kemawon jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan, jamaah sholawatan, jamaah pengajian, selain menika jamaah tahlil rawuh napa mboten? Rawuh. Jamaah tiba yasinan, wakian, narian, manakiban, torekotan, namung kedik, rotipan, burdan, bandengan, paling kathah. Mboten kesuwen malih dumateng tukang son, tukang dekor, tukang foto, tukang syuting, tukang parkir, biyata sinoman, tukang sadean, sedaya ingkang kawula hormati. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat wal afiyah. Amin Allahumma amin. Shallatullah wa salamuhu, semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten ing dalu menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada malam hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tempat mudah-mudahan manfaat dunya ngatos dumugi akhirat. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah, dipun paringi tambahing rasa iman lan takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Amin. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan zahir batin, umure panjang barokah, dijauhkan dari balak dan musibah, anak putune solih solihah, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kathah turah barokah, menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah, lek turah malih kenging damel nambahi dandani omah, lek turah malih kenging damel tumbas sepeda lan motor sing mewah, lek turah malih kenging damel tumbas sapi sing lemu-lemu lan bengah-bengah, lek turah malih kenging damel sareng-sareng bidal ziarah dateng Makkah lan Madinah. Barokah ngaos menawi sampun wekdal kita dipun pundhut kalian Gusti Allah, mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Alhamdulillah para rawuh niki wau MC anggenipun nimbali jarum jam menunjukkan pukul 19.00. Tadi jam 7 pas niki wau minggah dateng meriki lagi miwiti ngaos. Napa kok kula nyuwun di awal karena jam setengah 10 nanti saya sudah harus ngaji di Bendolawang Jabung.
Sak mangke kru sudah nyampe sana, di sana mundut sekaligus iskanada lengkapnya. Jadi sak mangke kru sudah menghibur jamaah di sana, mangke kula nyampe langsung ngaji. Lah niki jam 7 kait mimiti ngaji, kinten-kinten mangke ngaose panjenengan nyuwun rampung jam pinten? Jam pinten? Lah kok jam 10 aku apa ya ora didemo wong Jabung to. Pangapunten sanget, keranten dalu menika suwanten kula lek tirose tiyang gondang legi niki diarani serak-serak mamel. Napa kok serak-serak mamel? Yang pertama kurang istirahat. Keranten niki dek kula winginane nyampe dugi Lamongan kala wau injang subuh baru nyampe pondok saking ngisi ngaos kala wau dalu wonten Megaluh Jombang. Sak mangke wonten mriki, mangke wonten Jabung, benjang wonten Probolinggo, hari Minggu, hari Senin wonten Lumajang, kemudian besok lusanya ada di Jember, dan ini mboten putus-putus sampai Februari 2026. Terus pangestunipun mugi-mugi dipun paringi sehat, barokah sedayanipun, manfaat ilmunipun khususipun kagem kula pribadi ugi kagem sedayanipun. Langsung kemawon para rawuh kangge ngawali atur monggo dipun awali kalian waosan sholawat sareng-sareng nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi acara wonten ing dalu menika angsal ridhanipun Gusti Allah ugi angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Nuwun sewu kula tak lenggah nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد. Saya minta Sallu ala Nabi Muhammad. Para rawuh ingkang kula hormati, sak mangke monggo ngaos sareng-sareng. Acara pada malam hari ini inggih menika pengajian umum dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menerangi dunia digital dengan akhlak Rasulullah. Desa Lumbang Sari, Kecamatan Bululawang, Kabupaten Provinsi Ibu Kota Ibu Kota Surabaya, Ibu Kota mari ngono negara benua alam dunia. Alhamdulillah dados sak mangke Desa Lumbang Sari menika ngawontenaken acara Maulid Nabi. Saumpami wonten sebagian jamaah ingkang tanglet, kula niki asline bertanya-tanya ten lebete ati kula, tapi kula niki mboten nate wantun tanglet. Wedi saumpama takon niki diguyu-guyu. Tapi kula niki penasaran, napa osih ben bulan-bulan mulutan menika ten tiap-tiap daerah, hampir tiap-tiap kampung, tiap-tiap RT, musala, masjid, ten desa-desa kok kathah temen ingkang nganakaken selamatan-selamatan, ijol-ijolan piring, ijol-ijolan ajang, ijol-ijolan buah dan sebagainya. Gede-gedean ada api-apian isi, kadang sampai rebutan gandulan. Lah nggih ta? Asline niku lho sing diperingati niku napa to? Sing diperingati inggih menika kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad. Ngapunten menawi kula lenggah ngaten jamaah sing sebelah mriku mboten ketawis nggih. Nggih. Napa sekecone cagake niki dipindah napa ya napa?
ngapunten sing mboten saged mirsani ngapunten nanging panjenengan insyaallah 2 hari lagi panjenengan bisa melihat memutar kembali acara pada malam hari ini nanti di channel YouTube, linknya saya kirim ke perangkat desa sini ngaten nggih. Nah lek sik leren bongkar cagak ikan yo eman. Sak mangke sak mami panjenengan resaken tanglet lho kan jumlahe nabi niki kathah. Dan jumlah Rasul yang wajib kita ketahui itu tidak hanya Nabi Muhammad saja. Rasul niku selain kanjeng Nabi Muhammad kan nggih wonten. Ibu-ibu hafal? Hafal napa mboten? Cobi. Ingkang nomor pertama kanjeng Nabi. Terus alah terus ayo sinten mawon panjenengan lek mboten dilagu mboten patos apal nggih Bu nggih. Cobi dilagu ala bocah-bocah TK. Insyaallah mangke sami hafal. Adam, Idris, Nuh dan Hud, Saleh, Ibrahim dan Lut, Ismail, Ishak dan Yakub, Yusuf, Ayub dan Su'aib, Musa, Harun, Zulkifli. Kok iso der ta? Lah wong iki nabi kok der. Musa, Harun, Zulkifli, Daud. Kok iso Musa, Harun, Zulkifli, Dor, iku kan balonku. Lah ya sik tumen ning Lumbang Sari iki lho, Cak. Musa, Harun, Zulkifli, Dor iku ya sik tumen nang kene. Ayo ulang. Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, akhirnya Nabi Muhammad. Kan kathah ning napa sing diperingati Maulid Nabi niki kok namung bulan kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad kemawon. Lintu-lintune kok mboten keranten. Kanjeng Nabi Muhammad menika manusia pilihan. Nabi Muhammad menika manusia istimewa, manusia luar biasa, dan manusia yang sempurna. Loh berarti Nabi Muhammad niku manusia? Nggih. Nabi Muhammad itu manusia. Ciptaannya Allah, ya jelas ciptaannya Allah. Loh berarti lek ngoten sama dong dengan kita. Sama-sama manusia ciptaannya Gusti Allah. Loh lek ngoten Kanjeng Nabi Muhammad nggih gadah suku, gadah wong manusia. Nabi Muhammad gadah suku, kita yo duwe sikil. Nabi Muhammad gadah rikma, kita yang duwe rambut. Kanjeng Nabi Muhammad gadah asta, kita nggih duwe tangan. Kanjeng Nabi Muhammad gadah netra, kita nggih duwe meripat. Senajan sama-sama manusia ciptaannya Gusti Allah, nanging bedone Tuah. Meski sama-sama manusianya, kita ini tidak bisa disamakan dengan Kanjeng Nabi Muhammad. Kenapa kok gitu? Kalau Kanjeng Nabi Muhammad itu manusia yang luar biasa, manusia yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, manusia yang istimewa dan yang sempurna. Tapi kalau kita ini manusia yang banyak dosa. Ngakoni napa mboten lek awake dhewe kathah dosane? Jujur ketik. Ayo jujur ngakoni mboten? Kinten-kinten dosa napa sing tasik sering dipun lampahi ngantos sepriki? Ayo. Biasa napa Bu? Ghibah. Ghibah niku cara Arab, cara Lumbang Sarine rasan niki ngapunten Pak, kinten-kinten penggaweane tiyang jaler napa tiyang setri Pak?
Wedok. Nuwun sewu, nuwun sewu. Kinten-kinten sedinten niki wau sampun kantuk sirah pinten? Lan niki lho ya Allah, awake dhewe ki arepe ora diarani menungso sing akeh dosane piye. Bendina kadang sik urung iso terlepas teko rasan-rasan. Nggih to? Aja ning omah, ning pengajian lho kadang ya sik kok berasan-rasan. Nggih napa mboten? Ana wong teko kok dilalah nuwun sewu. Kudunge ijo klambine abang roke kuning. Lah paribasan ora memper mungguh panjenengan, nggih, mungguh panjenengan. Empun silent. Mendel. Batin ning ora usah disampekno nang liyane. Nggih to? Wis cukup dipendem dhewe. Tapi rata-rata nuwun sewu tiyang Indonesia niki kangelan. Mulut diam, tangan update status. Nggih napa mboten? Lek wis tangan update status maka terjadilah yang namanya ghibah online. Gawe status biong rek masih jare dhewe anu apa jenenge ya outfit kekinian kok ya kenemenan dukur ijo tengah kuning isor abang diwasno kok koyok lampu setopan. Ya Allah, niku wong teko siji wis kena digawe bahan rasanan. Mburingkas ana wong teko maneh handilalah gawe gelang giyete-giyete. Ya Allah ngono kadang ya wis digawe bahan maneh. Nang sandinge wedi lek ketok. Sandinge ra paham. Apa? Lek wong atine ora irian bersyukur ningali tiang lintu seneng melok syukur. Nggih to? Jelas njape alhamdulillah. Tapi lek wis di dalam hatinya timbul rasa iri, akhirnya ghibah berlanjut. Paling mau nyemprot nang pasar Bulawang. Niki, kita ini manusia yang banyak dosa. Makanya meskipun sama-sama manusianya, sama-sama ciptaannya Gusti Allah, kita tidak bisa disamakan dengan Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dilahirkan di salah satu kota. Nama kotanya kota Makkah. Dintene dinten Senin, tanggal 12, bulane bulan Rabiul Awal, tahun Lah ya gek kabeh ngomong gajah niki kok kalih madhep nang aku kak ya ora pati penak. Ngapunten, asline jenengan niku wau njawab gajah niki madhep ten kula napa ten kibot kula asline. Atau tanggal 20 April tahun 571 Masehi. Sak mangke pada malam hari ini kita memperingati bulan kelahirannya Kanjeng Nabi. Sak mangke kita berada di bulan Rabiul Awal. Dalam memperingati bulan kelahirannya Kanjeng Nabi, kita harus bahagia. Memperingati bulan kelahirannya Kanjeng Nabi niku kudu bersyukur. Kudu seneng. Soalnya sing diperingati niku bulan kelahirane panutane umat. Sing diperingati menika inggih sing diperingati bulan kelahirane menungso sing paling dicintai kalih Gusti Allah. Pramila saking menika dalu niki kula nyuwun dumateng sederek-sederek sedaya ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan, semuanya harus senyum. Semuanya harus bahagia. Semuanya harus smile, semuanya harus bersyukur. Dene bengi iki paribasan ana sing mecucu, tak dongakne mulih lara untu. Memperingati kelahirannya Kanjeng Nabi kok mecucu. Memperingati kelahirannya Kanjeng Nabi niku kudu semangat. Memperingati kelahirannya Kanjeng Nabi niku kudu seneng. Lah wong panutane umat Islam mosok sing memperingati galau. Ya kudu bahagia. Nuwun sewu para rawuh ingkang kawula hormati. Keranten wonten salah setunggalipun dawuh saking Sayyidina Ali karramallahu wajhah, innallaha la yu'ti abdahu ilman illa wa huwa syakirun. Maknane dos pundi?
Sesungguhnya Gusti Allah tidak akan pernah memberikan ilmu yang manfaat kepada siapapun di dalam suatu majelis ilmu kecuali di dalam hatinya tertanam rasa syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Hati Gusti Allah niku boten saged maringi ilmu ingkang manfaat dhateng tiyang ingkang rawuh dhateng majelis ilmu kecuali wonten lebetipun manah tiyang menika anggadhahi rasa syukur dhateng ngarsane Gusti Allah. Kersane dalu menika kita sedaya sami angsal ilmu ingkang manfaat, ayo padha syukur, ayo padha seneng, ayo padha sing bahagia. Kula tanglet Bapak Ibu dalu menika bahagia napa mboten? Alhamdulillah. Bapak Ibu dalu menika syukur napa mboten? Menawi panjenengan dalu menika saged bahagia, terus saged syukur. Saumpami acara dalu menika dilalah buyare menit jam 4 isuk. Kinten-kinten syukur napa syukur? Ayo, jujur. Syukur napa syukur? Allah. Napa menungso niku kok kudu digedhekne syukure dhateng ngarsane Gusti Allah. Lah niki kedai kita sedaya dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad nang Gusti Allah niku matur nuwun. Gusti, alhamdulillah panjenengan nyiptakne kula dan saya dilahirkan dari rahim seorang ibu dalam keadaan Islam, lahir ceprot dalam keadaan Islam. Ingkang pundi tiang Islam menika anggadhahi contoh, anggadhahi panutan inggih menika manungsa ingkang mulya Kanjeng Nabi Muhammad. Mula saking menika kula bersyukur sekali Gusti dhateng panjenengan Gusti keranten kula anggadhahi idola panutanipun umat Islam saalam donya, dilalah panutanipun umat saalam donya inggih menika manungsa ingkang paling panjenengan cintai Gusti. Kudu isa syukur. Manungsa ingkang saged syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah niki mesti ditambah nikmate kalih Gusti Allah. Mesti. Menungso sing iso syukur nang Gusti Allah mesti ditambah nikmate. Kok saged jenengan ngomong mesti ngoten ning Siska? Lho, Al-Qur'ane sampun jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa in ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lasyadid. Sesungguhnya apabila kamu bersyukur pasti kami akan menambah nikmat kepadamu. Niku niki sanes atur kula tapi niki firmane Gusti Allah. Dan jika kamu mengingkari nikmatku sesungguhnya azabku sangat pedih. Nikmate Gusti Allah kados napa? Lek awake dhewe iso syukur nang Gusti Allah ditambah segala nikmat. Contohnya seperti apa? Awak sehat niku termasuk nikmat. Rumah tangga bahagia niku termasuk nikmat. Anak soleh solihah niku termasuk nikmat. Rezeki barokah niku termasuk nikmat. Akeh ora rezekine tapi lek ora barokah ya ngaplo. Nggih napa mboten? Lah niki. Bagaimana cara kita melatih agar kita menjadi manusia yang bisa bersyukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah? Mulai kita bangun tidur, kulinakno ngucap alhamdulillah. Tangi tilem alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur.
Ampun ngantos tangi turu panjenengan dhisik ne sambate. Tangi turu kait malik awak. Aduh. Lek wis sing metu kalimat pertama niki, aduh. Berarti niki wis mulai ngaiti dina niku dengan penuh aduh. Uang lek aduh niki berarti menungso penggaweane senengane sambat. Nggih napa mboten? Kait malik geger aduh. Ngene iki lho kate gawa tangi ae geger rasane kaya ndek buritan ya sing ngarani geger ndek ngarep ya sapa? Ya Allah, boyok iki lho ya padahal wis tak pijetno. Ngene iki awak gawe ngaso di luar rasane kok teng trencem. Padahal nyambut gawe wis direwangi nganti boyok loro kaya ngene kaya sik pancet. Tonggo padahal nyambut gawene ya kaya ora pati soro kaya aku tapi kok iso bangun omah 17. Aku sing nyambut gawene bentina budal mari subuh teko omah arepe maghrib kaya sik pancet ae kaya ngene. Geger rasane bengkong. Tungkak meletek. Tangan ngapal. Nggih napa mboten? Jempolan jeber. Wes bathuk nganti glowing. Kok ya sik pancet ae. Angsuran mekar ana praine. Jenengan kok sami guyu napa kinten-kinten sing rawuh dalu menika termasuk para jamaah mekar. Ya Allah. Pokoknya lek tangi turu niki wis atuh sampai arepe turu maneh engko bengi ya atuh. Panjenengan tangi turu wis sambat, sikil kait ngelantong teko isor teko amben wis aduh. Katene digawa ngadeg sikil kok pating cerekot. Ngene iki ya rasane asam urat iki kaya ngene ya. Wis aduh. Nang jeding adem ngutik banyu aduh piyo ngademe akhire ra sida subuhan. Kondo nang bapake, "Pak, wis aku ra sida subuhan," jare sing lanang ya wis masak kono sik. Begitu masak mlebu nang daringan delok beras karek sak kobokan. Walah, Pak, berase karek sak kobokan. Wis krana sambat tok lau ya malih dadine sambat terus. Sing lanang jawab, "Ya wis, lek ngono aja adang sik. Adange engko ngenteni toko buka, mari ngono kok tuku beras, lek rada awan titik, masak osik kono. Mari ngono arepe masak, lah kok dilalah brambang kari telu." Ya ngalah, Pak, brambang kari telu. Atuh maneh jarine bapake, "Ya wis ora usah jangan sik, wis kono umbah-umbah dhisik." Walah, Pak, sok kline entek lho to. Niki coba dari bangun tidur, paribasan awak rasane ra karu-karuan. Alhamdulillah Gusti. Badan saya sehat Gusti. Pak, badan kula sehat. Ingat Bu, kalimat itu adalah doa. Jadi kita harus bisa mensugesti otak kita sendiri. Senajan paribasan jenengan rasakan awak ting terencem, tapi kalau kalimatnya panjenengan alhamdulillah sehat. Kalimat yang keluar dari lisan panjenengan, otak panjenengan sugesti awake sehat. Lho, Mas yo perjalanan ngalor ngidul ngitan ngulon nyambut gawe molak-malik ora karu-karuan, tapi sehat. Mlebu nang jero jeding banyu kok adem, panjenengan alhamdulillah Gusti, toyone anyes Gusti. Toyone seger Gusti. Panjenengan wuduk banyu krasa seger. Mari wuduk panjenengan mlebu nang daringan beras kari sak kobokan. Alhamdulillah Gusti. Beras kanten sak kobokan berarti niki tandane keluarga kula doyan mangan Gusti. Katen jangan brambang kari telu. Alhamdulillah Gusti. Brambang kanten 3 berarti niki tandane kula lek bumboni jangganan niki kula lekoh Gusti. Wong ngajeni kula niku lek bumboni jangan niku jangan sak wajan kula bumboni brambang sak kilo. Arepe umbah-umbah soklin kari titik nyempil anak ndek pojokan. Alhamdulillah Gusti. Soklin kula telas berarti niki tandane kula rijikan. Ancene kula lek umbah-umbah kelambi siji entek soklin seada. Harus banyak bersyukur. Kula bukane ngomong kosong dateng panjenengan, kula menceritakan pengalaman saya pribadi. Memang nuwun sewu. Suami saya itu selalu mendidik saya menjadi orang yang bersyukur.
Kelanten pun kulino. Injing-injing niku Agus niku ngendikan ngaten. Nyuwun tolong kula panjenengan damelaken kopi. Dilalah. Kopi pun kula pundhut, kula salap wonten gelas, gula kok gak ana. Ketelatan. Anu gendise telas. Kula ya ora ngomong atuh, ora ngomong piye. Gendise telas. Tirase rakyat kula napa? Alhamdulillah berarti tamune akeh. Gulane entek berarti barokah nang tamune. Terus niki dos pun jenengan mboten sios dipun damelaken gawekno kopi sasetan naik. Lho, simpel to. Nggih to? Gawekne kopi sasetan ya saged ngunjuk kopi. Kita sudah lupa sama yang gula habis tadi lupa. Dilalah awan titik ono dayah kok yo dilalah gak dayah iki nggawa gula. Padahal kula ya ora WA engko lek nang omah gawakno gula ora. Binjinge nggih ngoten. Kula niki soalipun menawi ten griya menika pun jarang masak, jarang semerap napa sing telas niki jarang semerap ten bingking niku. Manten ngoten sing Mbak biasa bagian masak niku sanjang. Ning brambang bawange telas. Nah, yang kok nduk lek ngono wis ora usah masak, ayo awake dhewe tuku ndek warung ae. Lho. Akhire kula tinggal nang warung. Ya Allah, hak demi Allah. Moro-moro ndek lawang ki nyantel ndek selot, ana brambang 2 kilo. Sing ngeteri sinten? Rayate niki. Aku ya ora omong padahal. Aku ya ora omong lek nang omah iki kentekan brambang, wallahi Bu. Nyambung. Menene ya ngono, kula niki senengane ten griya lek wangsul ngaji ngeten iki kula niki muncak ngreng Madura nika gengguk. Gengguk iku lek jare wong Jawa iku apa ya? Angel meneng. Dadi kula niku paribasan sego-sego niku turah kathah, ngoten kalih kula tak gawe kerupuk. Bengi wis gawe kerupuk, awan tak pepe, meneh tak katene goreng, lengone ra enek. Pun, akhirnya ya tak deleh neng jero lemari. Menene mulai ngaji, berkat tak buka sak kerdus, isine lengo kelentik. Ya Allah, alhamdulillah. Engko teko kene iki kok apa aku ya ora roh. Aku soal aku ora usah nyeritakne sing tek apa ora, aku mang ya ora ngongak. Niku lho. Niku tandanya kalau manusia bersyukur datang ngarsanipun Gusti Allah, semuanya dijamin kali Gusti Allah. Mbak Daru niki nggih ngoten, awake dhewe kudu bersyukur duwe panutan Kanjeng Nabi Muhammad, sapa sing bersyukur nikmate kali Gusti Allah niki ditambah kathah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatun liman kana yarjullah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Laqad kana lakum, yakti teman-teman ono kaduwe sira kabeh fi rasulillahi ing dalam tindak tanduke utawa budi pekertine Kanjeng Nabi Muhammad iku uswatun hasanah. Dadi tulodo kang bagus kanggo sinten? Liman kana yarjullaha, kanggo wong kang ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah wal yaumal akhir, lan kanggo wong kang ngarep-ngarep kamulyan utawa kenikmatane Gusti Allah ing dina kang akhir utawa dina kiamat. Wa dzakarallaha katsira, lan panjenengane tansah zikir ing Allah hale akeh. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah manusia yang sempurna, yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala, manusia yang istimewa. Kanjeng Nabi Muhammad menika dipun dadosaken contoh kalian Gusti Allah. Kagem sinten contonipun menika? Kagem umat ingkang mengharap rahmati Gusti Allah dan yang mengharap kemuliaan serta kenikmatannya Allah Subhanahu wa taala benjang ing dinten kiamat.
Soale napa? Ingkang bakalan maringi syafaat, maringi pitulung kagem kita sedaya niki benjang Kanjeng Nabi Muhammad. Awake dhewe niki arepe gandol sapa lek ora gandol Kanjeng. Kita ini manusia yang hina, manusia yang berlumuran dosa. Mula arepe buntut sapa lek ora buntut Kanjeng Nabi. Pramila wujudkan rasa cinta yang sesungguhnya kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Yang namanya orang cinta, namanya orang sayang. Selain selalu menyebut nama orang yang kita cintai, kita biasanya mesti ndereki napa ingkang dipun lampahi kalian orang yang kita cintai. Kalau kita cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad, perbanyak baca sholawat, perbanyak sebut asma Kanjeng Nabi Muhammad. Selain menika monggo sami-sami ndereki napa ingkang dipun lampahi kalian Kanjeng Nabi. Bu, Pak, cinta Kanjeng Nabi mboten? Cinta. Sayang mboten? Sayang. Menawi cinta menawi sayang, panjenengan sedinten sadalu mau sholawat ping pinten? Ping 1000 mature Bu Umi nggih. Mature nggih. Lintunipun mau sholawat ping pinten? 700. Wonten sing 1000, wonten sing 700. Lintune malih maos ping pinten? Berarti pertanyaannya kudu diganti. Sedinten sedalu panjenengan mau sholawat napa mboten? Maos. Mesti nggih. Masya Allah, Lumbang Sari niki Masya Allah, perempuane muslimah sholihah. Jen ora tau telat maca sholawat ngaten nggih. Nuwun sewu, menawi panjenengan pas nyambut damel utawi pas mendel-mendel, utawi panjenengan masak nyapu kurah-kurah utawi momong anak, panjenengan kan cinta sholawat niku kedah jujur. Panjenengan biasanya sing disetel sing diputer menika sholawatan, dangdutan, pop-popan, bandengan, DJ-an apa campur sarian? Jujur wah sholawatan mantep. Sholawatan Lumbang Sari are lho pokok apan tangi jebus mulai bar subuh sampai maghrib setelane MP3 sholawat nyel. Lek ngono aku saiki tak ngetes. Kan jelas lek sholawat nyel iki jelas wis padha apal ngelontok luar kepala. Lho soalé wong setelane mulai cilik nganti duwe buyute sholawat tok. Kan ya ora mesti jenenge rapel iki kan ya ora kira. Ayo sholawat pertama. Berarti lek apal niki mesti sedaya tutuke melok mengo. Tak titeni. Meripatku wis 4 iki soalé. Ya asyiqal Mustafa absyir. Pokoknya kudu mengo. Lek apan muna ya mangap. Muna. Iya. Sing ora mengo berarti ra maca. Lek ra maca berarti rapati apal. Lek rapati apal berarti lek ora iso berarti ya jarang mireng. No, nggih ta? Ayo. Ya asyiqal Mustafa absyir. Ya, ngeten lak ketok lek mengo kabeh. Qadaraka sofa wa taba qadraqa. Alhamdulillah mulai teko bocah cilik remaja Mbak Nur Wombo ya Allah. Mbah-mbah nggih ngaten ya Allah. Sofa masih ora apal pokoke ketok mengombo kan wis ketoke apal. Nguasne ning sandinge ngarepe ngomong apa ya mari ngene. Mboten apa. Sholawat masih ora apal pokoke melu mengoleh ganjaran. Sholawat kedua. Zaharuddinul
مؤيد بظهور ظهر الدين المؤيد بظهور يا هلانا ذلك الفضل من الله يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا. Alhamdulillah, berarti temenan hafal kabeh. Baru percaya awake dhewe ya, Cak. Shalawat ketiga. Ya Hannan. Sik tak napaan iki? Ora apal apa mboten nate mireng? Oh mboten nate mireng. Berarti mboten nate mireng nggih mboten apal. Berarti kudu diganti. Sing sekirane kabeh do apal. Mulai arek cilik sing sepuh nanti sing remaja-remaja do apal. Lek kula ganti ngaten. Bokong semok, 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 bokong semok. Iso langsung jawab, solole. Rambut di sanggul, sanggul, sanggul. Ngene iki kudu jujur neh. Asalnya bandine sing bendinten sing diputer, sing disetel, sing dimireng ning omah iki asline selawatan apa berotan. Ngene iki lak kait ngaku to ngene iki. Ya Allah, kalau orang cinta benar-benar cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad, perbanyak baca selawat Nabi. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu bi rasulillahi wal warijalim min bani bi rasulillahi wal warijalim min bani salaku fil manhajin nabawi bi rasulillahi wal sallu ala Nabi Muhammad. Napa awake dhewe tak kedah kathah mau selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, Masya Allah. Keranten nggih niku sing bakalan maringi pitulung minjang dinten kiamat Nabi Muhammad. Bahkan ten lagu-lagu nasidariyah zamane panjenengan samroan. Samangke lak qasidah lek ngarani. Lek zamane jenengan pian samroh. Biasanya panjenengan biasanya pun nyanyiaken Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam. Nabi Muhammad bagai pelita cahayanya di atas. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan ini kula sebagai bukti rasa cinta kepada Kanjeng Nabi. Tahu boros malingo niki mantan penyanyi Sameroh nggih. Buktikanlah cinta kepada Kanjeng Nabi, tapi tidak hanya menyebut asmanya saja. Tidak hanya melantunkan sholawatnya saja. Tapi kita inggih kedah
purun ndereki napa ingkang dipun lampahi kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad piyambakipun selalu mengutamakan urusannya kalih Gusti Allah. Urusan kalih Gusti Allah selalu dinomorsatukan, itu Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad tidak pernah meninggalkan sholat. Kanjeng Nabi Muhammad selalu menjaga waktu-waktunya sholat. Jadi kalau kita cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad, jangan sampai kita itu teledor meninggalkan waktu sholat. Karena apa? Sholat menika selain kewajiban saking Gusti Allah, sholat menika inggih termasuk wasiatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad saderengipun pundhut kalian Gusti Allah, kalimat terakhir yang terucap dari lisannya Kanjeng Nabi Muhammad, ummati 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 as-shalah, ummati umatku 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 ilingono sembayang. Saumpami jenengan matur ngaten, la ya napa ning la kula niku lho repot. Kita menawi ngendikan repot, Nabi Muhammad niku ya manusia yang repot. Malah repote niki ngeluwi dugi kula kalian panjenengan sedaya. Lho mosok ning lho nggih. Nabi Muhammad mulai saking kandungan dipun tinggal kalian abahipun. Umur 6 tahun Kanjeng Nabi Muhammad ditinggal oleh umminya. 6 tahun Kanjeng Nabi Muhammad sudah menjadi yatim piatu. Nabi Muhammad kemudian tinggal bersama kakeknya. Umur 8 tahun kakeknya meninggal dunia. Akhirnya mulai umur 8 tahun Kanjeng Nabi Muhammad derek pamannya. Paman Kanjeng Nabi Muhammad menika piyambakipun sanes orang yang kaya raya, bukan orang yang serba ada, bahkan ingkang badhe didahar benjing niku tasik pados kerengkelan sak mangke. Nabi Muhammad repot mulai alit awake dhewe umur 8 tahun niku lho ya Allah, kula kalih panjenengan sik dulinan bendan. Dulinan lompat tali. Sing lanang-lanang sik dulinan nekeran. Nggih napa mboten? Sik seneng-senenge dulinan arek cilik. Nabi Muhammad 8 tahun soro punan. Wis gak duwe bapak, gak duwe ibu, gak duwe embah, urip melok paman, pamane ora duwe apa-apa. Apakah Kanjeng Nabi Muhammad diam? Mboten. Kanjeng Nabi Muhammad piyambakipun tahu diri. Walah wong aku iki melok paman, pamanku paman sing ora duwe. Dadi Kanjeng Nabi Muhammad sampun ndereki pamane nyambut damel. Piye carane Kanjeng Nabi Muhammad niki saged dahar kalian pamanipun dengan cara yang halal. Nyambut gawe apa ae dipun lampahi. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad mulai alit sampun derek pamanipun buruh nanti-nanti ngalor ngidul ngetan ngulon. Aku yo tahu krungu jarene tahu dodolan ning pasar krebet barang. Lah niki semangatnya luar biasa. Kalau kita bicara repot meninggalkan sholat karena menjadi manusia yang repot, menurut saya itu bukan alasan yang tepat. Nggih napa mboten? Nggih. Nabi Muhammad repote kaya ngono, Gusti Allah didhisikno, urusane Gusti Allah didhisikno, ya berarti awake dhewe iki paribasan isih angel nglakoni sembayang dudu perkara repote. Ancene dasare menungsone aras-arasen. Nggih napa mboten? Nabi Muhammad nggih nate dados pedagang. Nabi Muhammad nate buruh nyambut gawe nang wong pedagang napa nggih? Pedagang terbesar wonten kotane menika, wonten kotane kala rumiyin. Nabi Muhammad buruh nyambut gawe ten mriku. Kanjeng Nabi Muhammad ndodolno barange juragane. Lho repot, ya kesel. Tapi begitu mireng wektale adzan Kanjeng Nabi Muhammad ya ninggalne salat. Padahal ten mriku taksih kathah-kathahe tiyang ingkang tumbas. Tapi Nabi Muhammad disene urusane nang Gusti Allah. Saniki paribasan, Bu, sing dagang tepak ten panjenengan. Pas rame-ramene ana wong tuku. Marene panjenengan kerungu ana adzan. Sing adzan nuwun sewu Joko umur 85. Moye beduk ndaruk. Hayala zona. Umurnya kan 95 dari suaranya rada ngelokor. Hayal salat. Neng langgari balai desa noleh nang mburi durung ana jamaah akhirnya sampai watuk-watuk. Sampai tinteni sholatu wassalamu
Laika ya Rasulullah sallallahu wasallam laika ya Rasulullah kinten-kinten lek pas dagangan jenengan pas laris dagangan ten suwantene sing pujian rada ngelokor niku wau kinten-kinten panjenengan reken napa mboten kinten-kinten panjenengan rela ninggal tiang tumbas demi panjenengan ngelampai sholat jamaah ten musola napa panjenengan ngeboti dagangane ninggalne sembayange wedi paribasan kelangan pelanggane panjenengan kinten-kinten sing pundi tenan jujur temenan ngono iku tapi aku lek ndelok teko potongan iki kok ora percaya blas. Ya Allah, mong rame-ramene wong tuku, ana adzan, katene ninggal. Kadang lah dhewe menungsa biasa isih eman. Arepe ditinggal wedi napa? Wedi iki mundak tuku nang tuku liya. Nggih ta? Berarti niki dhewe kan termasuk menungsa sing luwih ngrebotno bondo donya. Timbangane ngebotno perintahe Gusti Allah. Nggih napa mboten? Samame wonten sing ngeling gak sembayang sik lho ya sida ta. Ya mlayu kok. Langko lek wis mlayu kabeh mari ngono kene sapa sing ngateni percaya nang toko kene lho alah. Rezeki niku pun diatur dhewe karo Gusti Allah. Allah itu menciptakan manusia porsinya semuanya sudah tepat, rezekinya, jodohnya, umurnya, semuanya sampun tepat. Takaran Gusti Allah itu ora kira keliru. Mula ojo tahu wedi nang takaran Gusti Allah. Jaga salat. Ya. Mula wonten liriknya badakan kados ngaten. Mas ojo lali limang waktu. Nang kene kan gene bandengan aja. Dadi dikei musik bandengan. Natapono kewajiban salat fardu jam pira ta iki lho lah kok moro-moro wis meh jam 09.00 to Cak oh durung oh iya wong ancen wis jam 5 sore kok iki salat menika cagake agama uga amalan kang utama subuh duhur asar lan maghrib jangkepe salat isya kanthi tertib luwe becike ditambah rawatib kaya dawuhe para khatib sapa lali marang perintahe Gusti sing tinulis sing kitab suci sing istiqomah anggone pojong ibadah muga urip dadi barokah monggo ten kotakane kali dipun jahar monggo eman niku mangke lek ditutup tok mambu eman monggo bikange monggo gedang gorange monggo heeh oh sampun telas alah insyaallah nggih lancen isine mek loro kate rantek piye mangga iki digawe versi kene ya Cak ya heeh mungkin iki senengane tanggapan bandengan dadi iki digawe musik mbrot ngajine mau tapi lek musike digawe bandengan biasa lek bandengan niku ana awalan ngene Cak this is nggih ta Siskanda Budaya support by pengajian desa Lumbang Sari. Mankan musik.
aja lali timang wektu netepono kewajiban salat fardu salat menika cakae agama uga amalan kang utama subuh duhur asar lan maghrib jangkepe salat isya kanthi tertib luwe bajike ditambah rawate kaya jabuwe para khotib sing istiqomah anggone pojok ibadah moga urip dadi barokah kaya jabuwe para khotib sapa jali marang perintahe Gusti sing tinulis ing kitab suci dadi barokah. Iku mau sing kecepet ta bocah? Oh jarane. Ana jarane sing kecepet barang ya. Ajarane luwe. Jenengan ngomong jaran luwe karo nuas niki botene ya napa to ya. Mau mari dilokne kaya gajah lah kok saiki kaya jaran iki piye to cak niku nawiru manazilakum minas-sholati wa qiraatil Qur'an terangilah rumahmu dengan sholat dan baca Al-Qur'an rumah senajan boten mewah rumah senajan boten megah tapi kalau penghuninya manut datang perintah Gusti Allah lan derek tindak lampai Kanjeng Nabi melakukan sholat baca Al-Qur'an rumah masih cilik masih ora mewah ora megah tapi rasane kados
istana sing adem ayem dadi baiti jannati. Nabi Muhammad niku daleme bukan mewah. Nabi Muhammad niku daleme Kanjeng Nabi Muhammad, malah Kanjeng Nabi Muhammad niku manusia yang sangat sederhana sekali. Kanjeng Nabi Muhammad itu manusia yang tidak pernah napa nggih mementingkan untuk gengsi urusan dunia niku mboten nate. Nabi Muhammad niku gak tahu kepingin, oh aku kok kepingin duwe omah sing apik gedhong, wong aku iki menungso sing terkenal, aku iki kepolone umat Islam saalam donya, mongko aku iki kudu omahku keren. Mboten. Nabi Muhammad itu sangat sederhana sekali. Saya yakin panjenengan ingkang sampun natos umroh, ingkang sampun natos haji, saya yakin panjenengan mesti ten mriku mirsani petae kamare Kanjeng Nabi Muhammad menika sak pinten. Lah nggih to. Kula wekdal ten mriku ya Allah nangis, Bu. Napa nangis? Merasa malu. Tahu jubahnya yang dipakai Kanjeng Nabi Muhammad seperti itu. Petak tempat tidurnya Kanjeng Nabi Muhammad seperti itu. Ya Allah, awake dhewe lho kadang kasur wis sombone saono, turu karo bojo sik rebutan gen. Nggih napa mboten? Anak kene nyesek, bodoh nyesek, ngono kadang kodok rono. Nggih ta? Nggih. Malah kadang bojone gluwondongne kon tulisan, oh no. Ya Allah, tempat tidurnya Kanjeng Nabi Muhammad yo ngalah. Omboan gene awake dhewe ndelok TV. Omboan gene awake dhewe ngerumpi saestu. Pakaian yang dipakai Kanjeng Nabi Muhammad pun nggih ngaten. Nabi Muhammad boten gengsi, Nabi Muhammad boten bingung kok hanya itu saja. Lho lalek menungso saiki, bojone nganti kesel bukakno lawang tukang paket. Bawa dino tok paket. Nggih toh? Ya Allah. Nabi Muhammad manusia yang sangat sederhana sekali. Mula niki awake dhewe ayo diturun dadi menungso aja gampang gengsi. Ya, demi memikir nopi penilaian orang lain. Nuwun sewu, ketok ayu, ketok bolak-balik gonta-ganti, ketok seksi, mas-masan ngerempiong, itu hanya penilaian manusia. Tur bondo donya, nuwun sewu, sing digawe jor-joran ning alam donya, niku payune ketika ana ning ndukure lemah tok. Ning isore lemah kabeh niku ora ana payune babar belas. Duit awake dhewe mati ning jero kuburan, payu mboten? Mboten. Ning jero kuburan ganek wong dodol seblak ganek. Ambekan paribasan digawa arepe tuku apa? Nggih to? Kabeh niku payune ning alak ning ndukure bumi, ndukure lemah. Maka dari itu monggo belajar mencontoh apa yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Menawi saged sedayane paribasan ngeplek kabeh ora iso, ya mosok separo-separone ra gelem nglakoni. Menungso sing ora gelem melok tindak lampahi Kanjeng Nabi, hati-hati. Mulai sakmangke monggo sami-sami dipun jaga. Maka dari itu Maulid Nabi itu jangan hanya dibuat tradisi semata saja. Acara memperingati Maulid Nabi ojo mong digawe tradisi semata. Oh, benulan mulut itu mesti mulutan. Jangan hanya dibuat tradisi semata. Tapi dengan kita memperingati acara Maulid Nabi, niki monggo kita sami bermuhasabah. Muhasabah menika asal dari kata hasiba yang artinya menghitung, introspeksi. Apa yang kita hitung selama kita hidup di alam dunia niki, kinten-kinten kita niki napa sampun nglampahi sedaya napa dereng apa yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Dereng napa kok dereng? Iya. Halah. Lah kok meranteng-antengan niki piye? Apa kira-kira ki kok sing nganteng mulih dhisik apa piye? Panjenengan jawab dereng kedahe panjenengan menika nggadah alasan. Tiang menika saged jawab kudune duwe alasan. Sama jenengan tang leti. Bu napa jenengan kok mangan mergo wetengku luwe.
Panjenengan jawab dereng nglampahi sedayanipun, alasane napa? Malah do antem. Asline iki ning ngarepku iki menungso kabeh apa dudu to? Napa kok durung iso nglampahi sedayanipun? Jawabane simpel. Mung kurang niate. Nggih to? Repot penggaweane kaya ngopo, tapi lek niat temenanan saged nglampahi. Sak repot-repote penggawean, tapi lek awake dhewe niki ancene kepingin dicintai Rasulullah, dicintai Gusti Allah, dilakoni. Maka sisa umur kita niki para rawuh paribasan ngelakoni dosa di masa mudanya sak mangke ditobati bersama-sama. Mosok awake dhewe ning alam donya mek arepe gawe dosa tok. Katene biayaan tok. Katene pecicilan tok. Katene kakean pola tok. Mari ngono lek dijukuk karo Gusti Allah, durung duwe apa-apa, durung duwe sangu, piye nasib kula kalian panjenengan? Ya Allah, mila saking menika apa ingkang dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi, ayo sing semangat, tidak hanya sholatnya saja, tidak hanya hidup sederhananya saja, tapi awake dhewe niki belajar dadi wong sing jujur. Nabi Muhammad niku jujur. Ingat, katakan sejujurnya meski pahit rasanya. Krana menungso iku dicekel mergo omongane. Menungso iku dipercaya mergo lisane. Nabi Muhammad mencontohkan kejujuran. Meskipun dibenci tidak masalah, yang penting kita berkata jujur. Penting jujur niku. Penting. Mula nuwun sewu. Uang lek jujur dicintai Gusti Allah, dicintai Rasulullah. Mboten namung jujur, tapi belajar menjadi manusia yang berakhlak. Menerangi dunia digital dengan akhlak Rasulullah. Monggo anduweni tata krama. Akhlak niku tata krama. Rasulullah masih ditinggal abai, ditinggal umie, ditinggal mbae, tapi Rasulullah tetap berakhlak kepada orang tua. Nang anak muda, nang bocah cilik menyayangi, nang wong tua menghormati Rasulullah. Kula tanglet, ibu-ibu datang tiang sepahe basa napa mboten? Basa napa mboten? Oh separuh basa separuh mboten. Sik ora nang wong tua dhisik, nuwun sewu. Niki kan kudu anggadhahi akhlak nang sepadaning manungsa. Bojo niku lagi termasuk menungso. Ibu-ibu ten bojo basa mboten? Belas. Jadi sak desa Lumbang Sari niki ora ana sing basa babar. Nang bojone iki ra basa. Napa? Apa dianggap bojone iki dudu menungso? Lho. Jadilah manusia yang berakhlak kepada sesama manusia. Suami itu juga manusia. Mula nang bojo basa. Lah nang wong liya lho iso melipis basane. Ya Allah, lek nang wong liya monggo pinarak. Nggih ta? Ngakei daharan monggo dipun unjuk nang wong liya. Monggo dipun dahar lho iso nang wong liya. Bojone isu-isu, "Dek, gawekno kopi." Wah, sampeyan bolak-balik kopi. Ngene iki awak wis kesel sembarang kali mosok Pak sama niku orang mas aku ket mangsuk kiter ayo koyo kitiran. Aku iki sik kurang apa. Riko tangi turu njaluk kopi. Aku mulai subuh nang ndeleh bokok ae urung. Mosok ngene iku wis gula cemepak, gas ya kebek. Kopi ana.
Wong arek-arek sing teko pabrik gula winginane yo isih ana tuh ra isih ana akeh. Mbok yo gawe dhewe. Aja sembarang kali wong wedok. Gaekno kopi wong wedok. Masak. Umbah-umbah. Korah-korah. Ngopeni anak. Golek utangan. Lah kita panjenengan biasanya nuwun sewu sing mara nang angsuran mekar bapak-bapak napa ibu-ibu? Lah ibu. Berarti kan ibu sing dikongkon karo bapak. Nyapa para bapak sing mara dhewe? Oh isin. Oh berarti tandane wong wedok kene kuat isin. Padahal bojomu ngomong gaekne kopi, sampai babas-babas turut mekar barang lho. Ya Allah. Paribasan panjenengan nolak datang suami. Pakailah bahasa yang halus, yang enak didengar suami sekiranya tidak menyakiti hati suami. Lo panjenengan kula sanjangi menawi ten gondang legi lho nggih niki kula sanjangi. Saumpama isu-isu Dek gawekne kopi dilalah sing wedok kok pas repot. Gondang legi niku jawabe pangapunten Kang Mas. Kok ora percaya iki piye to? Lek jenengan kok iso bengok iki piye? Ngene iki hahu-hahu ngene iki lak tandane wong iri ngono iku tenan. Lah wong sampeyan iki tak kandhani aku sing warga Gondang Legi kok ngono. Lho, lak ngono ya cak nang ngene dhewe ya. Lho. Tenan. Ning jero pondok njaba pondok ya pancet ae ancen ya ngono ya cak Gondang Legi kan alus-alus ngono ya cak. Lho, iri cak iri. Iri mergo neng kene ra ana sing basa. Tak terusne pangapunten Kang Mas. Kula taksih repot. Menika kula taksih goreng tempe kalian gendong yoga. Yoga menika rada semlenget Kang Mas. Niki pempese yoga nggih dereng sempat kula bucal, umbelipun nggih dereng kula sedot. Menika koran nggih numpuk, kumbahan nggih numpuk. Kula nggih dereng nyapu, nggih dereng kora-kora. Nggih dereng ngepel. Niki tasik kober goreng tempe kemawon keranten yok napa niki pancene yogane ancene nggih rewel ngeten. Dadose menawi panjenengan ngersakaken kopi, insyaallah mangke kula damelaken menawi pendamelan kula sampun rampung sedaya Kang Mas. Ngono iki ora lali ditutup karo kalimat mekaten ingkang saged kawula aturaken. Wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Gondang Legi iki ngono. Modele kok jan ora trima ya apa ta. Mari ngono bojone jawab. Iya ora apa-apa bojoku. Senajan isu iki kowe ora iso gawekne kopi aku. Karena kowe repot ngopeni anak sing loro, isik goreng tempe, durung nyapu, durung mbah, durung kurah-kurah, lan liya-liyane. Mula aku ikhlas bojoku senajan kowe ora iso gawekne wedang aku. Mula sangka iku marekne kabeh penggaweanmu, isu iki aku tak budal marang kopi cetol bojoku. Kan Gondang Legi kan nyepak Gondang Legi iki. Jadi masih ora digawekne bojo iki kari nang pasar ngono nyepak. Lho kok apal? Tukang salon kok iso apal regane ku lho. Ya Allah. 50.000 oleh sak cingkir nyetole ping 3. Aku ngono iki senajan cedek aslinya ya penasaran. Pingin aku ngono iku moro kok ndelok. Pingin moro lah kok. Ora usah tuku kopi tak kei 100.000 tapi tak cuwetoli sawak. Tapi aku lah tak ceria sekedip. Kalau niku natos injing-injing menika diteraken lari-lari datang pekan Gondang Legi.
Tapi kula niku masih nang kono iku meh 10 tahun kula niku gak tau roh jenenge kopi cetol iku sing pinggir endi iki ora tau ngerti. Dilalah aku iki isuk-isuk niki blonjo. Mari ngono, kok ana bocah isuk-isuk wis pacakane wis wayu rapi ambune wis wangi ngadeg ning sandingku tibake ngenteni bukake wedake niku wau. Mari ngono kula niki wong ya padha malange padha kidule. Kalih kula niki kula tangleti ya bosone awake dhewe. Lah ngerantosi napa to, Mbak? Kula ngaten. Apa? Oh. Jenengan ngerantosi napa? Tokoh. Oh, pakai bahasa Indonesia ya. Oh, rumahnya mana? Siapa? Kan arek loro. Sing siji pawakane cuwilik ngono, putih ning raine tok, ning lah iya temenan niki tak critakne. Heeh. Raine putih gulune uireng delok teko doan ngono kaya kowe ulang tahun. Ya Allah. Ndemblok ngono. Sidone oren ngono merah pipine kaya mari dikaploki jaranan. Nggih, sampean rumahnya mana? Kan nang basa Jawa kan ra ngerti. Lah turi kula napa sangkane luar kota, potah luar Jawa. Siapa? Gue. Iya, rumahnya mana? rumah gue Bantur. Oh alah. Bantur. Rumah gue Bantur. Alah. Oh, Bantur tambah. Lah Bantur pinggir endi? Takoni ya pokoknya Bantur. Oh, padahal Bantur iku ya wombo ana sing ngger kuwidul selempitan kono apa kecik ana. Mari ngono si jingkas. Terus yang satunya ini rumahnya mana? Karo jawab karo nyekel HP. Siapa? Saya dah Bu. Ngono iku wis berasa anjir keren banget gua. Siap iya, sampean rumahnya mana? Oh, gue sini aja, deket-deket sini. Mana rumahnya gue? Gading. Oh alah. Yo ngalah, Gading. Rumahnya Gading sama Bantur. Ora iso basa Jawa. Mare tak delok ya Allah sing siji cuwilik dukur iku mau ya. Sing siji dan bodine ya Allah. Kaya angka 8 ya temenanan. Tak delok sandale dhawur ning tungkake meletek. Ya ngalah. Mure gawe gede-gede. Ambune lengone jan kaya lengo serimpi nyegrak. Oh, amale ngono aku mikir, aku takon nang sing ngeterne kula. Iki ngono sing jenenge arek kopi cetolan niku wae. Nggih niku sing jenenge kopi cetolanan. Mari ngono aku takon, "Mbak, misalkan saya nggak usah beli kopinya, sampean saya kasih 100 tapi saya nyetol aja saawak. Sampean mau apa enggak?" Maaf ya, Bu ya. Maaf. Bukan masalah apanya, bukan masalah nominalnya Bu, masalah 100-nya. Tapi kalau cetolannya bapak-bapak itu beda. Ya kowe kok melok nganu apa kowe ya termasuk tahu melok nyedol barang. Niku lho. Dadi nang bojo ayo duwe tata krama, nang bojo ayo so nggak ada akhlak atau sing dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi. Awake dhewe niki lek ora duwe tata krama, nang menungso gak duwe tata krama, nang Gusti Allah ora duwe tata krama. Mari ngono sak wanci-wanci dijukuk nang Gusti Allah iki piye nasibe? Uripe awake dhewe niki ora suwi. Lek cara dandang gulane urip iki ning donya tan lami cepeng menyang pasar tan langgeng ning pasar wae.
manto mereng wis mani asale huni heng mangkaca samar sangkan paranipun heng mangko padha weruh yen asale sangkan parando ing uni aja nganti kesasar urip ning donya tan lami urip ning alam donya ora suwi umpamane jebeng menyang pasar tan langgeng ning pasar wae kaya wong budal nang pasar ora kira meneng ndek pasar tok tan burung nguli mantuk mreng wis mane asale uni mesti bakal mulih ning omahe dhewe-dhewe ing mangko aja samar sangkan paranipun ing mangko padha weruh yen asale sangkan parando nguni aja nganti kesasar selama urip ning alam donya aja nglakoni urip sing kakehan pola aja nglakoni urip sing kakehan tingkah ben uripe barokah paribasan diterusne kalih basa pewayangane hing samangkya siket gantiya kang winursita keparenga si kecil pengilmu diar gagasan sa perdata pitanaan nggih pundi to kang kaika adidasa purwa eka sawiji adi luwih dasa 10 purwa wiwitan ingkang kacariosaken senadyan to kathah titah Hyang Maha Kuwasa kang kasangga pertiwi kasumengan akasa niki terus pengajian apa terus wayangan ya. Ngapunten Pak Lurah, suruhan kala winginane wayangan ndugekaken dalang niki pinten yuta Pak Lurah. Lah ya ngaji penake kaya ngene ana ngajine ana nyanyine ana selawatane ngono lho kadang ya Allah polahe sing dadi kasun niki adik dhewe winginane ya ditawa bareng lho. Gek nawane ku dapak separuh 75%. Nang gite saking ngene iki adik dhewe ora tak penak-penakne tenan lho ya. Lah ngono wis ngono iki tak kongkon nang adminku dhewe ora gelem ya ora mbok mosok adik dhewe lirenang admin. Mari ngono aku iki kan ora tau ngerti ngoten-ngoten niku. Dadi kalih manajer kula niku sampun nganu piyambak kula niki mboten nate nderek-nderek. Minta ini apa namanya list untuk daerah Bulu Lawang. Ngono tak pikir, "Wih, Mbak, masa saono lho ayo ancene saono kuwi aku ya ora melu apa-apa iku ya ancene wis atokane teko manajer saono bombok mosok nang adik dhewe lah iki andalan niki andalan mari ngono Mbak ngono iku separone gak oleh gak oleh Dek ya berarti 75 ya lho lah kok tambah nemen aku ya ngomong ngono ya mosok Mbak ngono lha sing duwe hajat iki sampean napa desa ya asline desa ya mosok ya wis lek wis jenenge kena adik iki ya yen ya medine kan ya ngene iki malih langganan rejepan malih adik maneh ngono. Allah napa akad kudu dadi menungso sing apik nurun Kanjeng Nabi Muhammad dari tindak lampahe Kanjeng Nabi Muhammad nggih niku wau. Gusti Allah berfirman dalam Al-Qur'an wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wa tazawwadu golek sangu sira kabeh kanggo sangu mulih maring zaman kelanggengan fa inna khairaz zadi taqwa dening bagus-bagus sangu kanggo sangu mulih maring zaman kelanggengan iya iku takwa Allah takwa maring Gusti Allah. Nabi Muhammad manusia yang takwa. Oh berarti Nabi Muhammad menika saking sempurnane tiyang Kanjeng Nabi Muhammad gak sing benci ning lho tirose sinten. Nabi Muhammad bener manungsa sing sempurna, manungsa sing sae. Pemimpin tiang Islam saalam donya. Tapi sing mboten remen teng Kanjeng Nabi Muhammad kathah. Yang tidak suka kepada Kanjeng Nabi Muhammad banyak, bahkan yang akan membunuh Kanjeng Nabi Muhammad juga banyak. Mereka itu siapa? Mereka itu adalah orang yang iri dengan perjuangannya Kanjeng Nabi. Awake dhewe ya kudu ngono. Awake dhewe ku lek berjuang mesti ana sing ora seneng, nggih napa mboten? Mesti.
Pak Lurah berjuang di desanya, sing seneng ono, sing ora seneng ya ono. Pak RT berjuang di kampungnya, sing seneng ono, sing ora seneng ono. Akeh. Oh ya. Tapi apakah Kanjeng Nabi Muhammad fokus kepada orang yang tidak menyukai Kanjeng Nabi Muhammad? Boten. Kanjeng Nabi Muhammad fokus kepada tujuannya. Kanjeng Nabi Muhammad selalu fokus kepada perjuangannya. Loh, kata jenengan neng nuwun sewu. Jenengan ngaji ngeten iki napa kabeh wong seneng kalian jenengan? Loh. Tidak semua orang suka dengan metode ngaji saya. Sing seneng yo no, sing ora seneng yo oke. Apa bengi iki termasuk ono sing ora seneng? Ya teko ya ono. Ya lungguh yo an. Ya ono sing sendeku ya ono sing selonjor. Ya ono sing etok-etok guyu barang. Apakah saya harus fokus sama orang yang tidak suka kepada cara ngaji saya? I don't care. Anjoy. Saya tidak peduli and I am fine. Saya tetap baik-baik saja. Karena itu Kanjeng Nabi Muhammad dibenci, tapi Kanjeng Nabi Muhammad tetap menunjukkan Kanjeng Nabi Muhammad semangat dalam berjuang. Jangan fokus kepada pembenci. Wong benci jarno, jangan dibalas dengan kebencian. Karena orang benci itu kadang nuwun sewu tidak tahu yang sebenarnya. Mung elok-elok. Nggih napa mboten? Mung elok-elok tidak tahu keadaan yang sebenarnya. Orang yang membenci awalnya adalah orang yang iri. Orang yang iri arepe nyaingi gak iso, maka timbullah ning mburi ngrasani. Lek wis ngrasani dadi provokator, gak gelem pegel karepe dhewe ajak-ajak liyane. Lek wis ngono kuwi akhire fitnah ngalor ngidul ngetan ngulon. Nggih napa mboten? Mari fitnah ya kadang ngilok-ngilok nih dan sebagainya. Sayangnya orang seperti itu beraninya hanya di belakang kita. Lek jare wong sakniki wani silet pedirai. Neng ngarepe awake dhewe injik. Mangga neng ngarepe. Neng burine. Apakah Kanjeng Nabi Muhammad fokus kepada orang yang seperti itu? Tidak. Kita juga harus seperti itu. Pak Lurah nggih ngoten. Pak RT nggih ngoten. Semuanya harus seperti itu. Tidak usah fokus sama orang yang membenci. Karena jika kita fokus kepada orang yang membenci, kita tidak akan sampai kepada tujuan. Nggih napa mboten? Ana wong benci jarne, ana wong mitnah jarne, ana wong ngilokne jarne, ana wong dadi provokator jarne, ana wong adu domba jarne, wasne ae suwe-suwe mati karepe dhewe. Nggih napa mboten? Tidak usah repot-repot membalas kejahatan orang lain. Karena nuwun sewu Gusti Allah niku maha pirsa sedayanipun. Leres napa mboten? Bagi yang tidak suka, nek cara ngajine kok dikei berotan barang saya. Nah, lek ngajine kula jabaraken kados ngaten. Tapi kalau musik napa kok kula paringi berotan? Karena kula niku kepingin mengajak semua kalangan turut nderek remen ngaos. Jadi metode dakwah saya itu merangkul semua kalangan, bukan memukul. Tukang berot kula rangkul, tukang karnavalan kula rangkul, tukang sonsonan kula rangkul. Semuanya saya rangkul. Karena apa? Menurut saya yang datang ke pengajian itu tidak semuanya orang yang alim-alim semua. Tidak semuanya orang yang soleh-soleh semuanya. Wong bantengan, wong karnavalan, wong sonsonan gelem teko nang pengajian niku sudah termasuk hal yang positif. Lah nggih to. Jenengan tidak tahu betapa bingungnya noto atine kepingin moro nang pengajian. Engko aku moro nang pengajian moro-moro dibuli tengaren kon. Nggih ta? Saya tidak pernah membatasi siapapun yang mau nderek ngaji saya. Masa lalunya seperti apapun monggo. Sing awake tatoan ayo melu ngaji. Sing tukang togel, tukang adu pitik, tukang adu wong, tukang adu domba, ayo melu ngaji. Kabeh melu ngaji. Sing tahu dadi maling, ayo melu ngaji. Saya tidak pernah membeda-bedakan. Soalnya awake dhewe iki ora ngerti amal kita yang mana yang Allah terima. Nggih to? Jangan melihat orang lain dari sisi buruknya. Hati-hati. Wong nyacati gampang malati. Wong kecak gampang nyacak. Ora malati nang awake dhewe, wedine malati nang anak putune.
Mula sak mangke ayo sing semangat ngaji nih. Karena prinsip saya seperti ini, lebih baik taubatnya seorang pendosa daripada orang yang kelihatannya alim tapi masih banyak melakukan dosa. Para rawuh ingkang kawula hormati, menika sampun jam 9 kurang seperempat. Loh, lah iki ngono. Nggih, jam jenengan mati. Lah iki wis jam 9 kurang seprapat. Niki kula kedah ngepot-ngepot dhateng Jabung mriku. Pangestune mugi-mugi dipun paringi kelancaran. Nggih, menawi panjenengan tasih kirang kali ngaji kula gampil, panjenengan bisa memutar kembali acara pada malam hari ini nanti di channel YouTube Sholawat Hero. Insyaallah mangke linknya saya kirim kepada Dek Rio, nggih. Saya kirim kepada napa niku namine Bapak Perangkat Desa, kersane dipun share damel warga mriki sedaya. Ingat, ada pengajian, ingat nik Siska, ada ngajinya, ada nyanyinya, ada selawatannya, juga ada berotnya. Kalau Bapak Ibu masih kurang dengan ngaji saya gampang, panjenengan bisa mengikuti ngaji di medsos kami. Panjenengan tinggal ketik Siska Farisadona, SESCA Farisade HWNA, Facebooknya, Instagramnya, TikToknya. Jangan lupa yang punya TikTok follow, cek keranjang kuning and check out. Di situ ada brand saya, ada jilbab, ada baju brand saya sendiri namanya SFD. Apa itu SFD? Singkatan dari Siska Farisadona. Untuk pakaiannya, untuk alat-alat kosmetiknya ada namanya SF The Beauty. Atau iki ora promosi mengakai info. Ana sarung rega swidak 5.000 Cak. Anti ngepir lek ora digawe, dilempit dek lemari 6 tahun anyar tok. Jenenge sarung SFD. Atau nuwun sewu untuk panjenengan yang mau penjadwalan ngaos bersama-sama saya, panjenengan tinggal buka Google, panjenengan ketik kalender ning Siska, nanti muncul kalender online kula, panjenengan klik kalender yang kosong, nanti langsung tersambung dengan admin kami. Niki pangapunten, kula mboten saged ndonga, bagian doa kersane dipun aturaken Ustadz mriki kula tak makmumke mawon. Nggih. Dadi asline ndonga nggih saged mawon, tapi yo mosok arepe borongan. Dadi nggih bagian doa kersane golekno Pak Ustadz, neng kono-kono akeh kono. Neng sanding-sanding pager kalau. Iya, ana Pak Ustadz Parman, ana Pak Ustadz ono Pak Ustadz Angga, ono Pak Ustadz Rendra, ono iya, ono Pak Ustadz Yaman, nah, lah iya kan ya Pak Ustadz, kersane dipun aturaken Ustadz mriki kula tak makmum kemawon. Ngeten nggih, pangapunten niki mangke kula nggih mboten saged salam-salaman kalian panjenengan atau salame saking mriki kemawon, kersanipun dan sakset buat nyampe lokasi. Ono punten dhuwur meja. Cakep. Mangan kupat gantine sego. Cekap semanten atur kawula bilih lepat nyuwun pangapura. Sampai ketemu di tanggal 20 bulan September malam di Lumbang Kidul RT 11 di TPQ At-Taubah Bapak Suwandi. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.